aku pengen cerita. Ning iki penting rahasia iki. Aku mah urung tau cerita karo wong tuaku dhewe. Sajane aku izin. Ning aja moro sapa-sapa ya, Lek. Kaya sapa ae. Iki lho Pakmu cilik cerita ngene. Ngene lho, Lek. Akhir-akhir iki aku rada krasa. Krasa nganu, Lek. Ngonang kepesing apa iki? Mulakno to sengkrang-sengkring mau. Sengkrang-sengkring. Aku kira kepesing sing mampu ya abangmu. Mosok to. Ya betul. Ini lho, Lek, aku ki pengen rapi. Ini aja moro sapa-sapa. Iki rahasia. Walah, ae to. Kabar. Mau. Oh, wis kan. Rem tutur. Wow. Berat to. Kok ya ini biasanya lah gasik to. Jadi aku mau dah ini. Mama lah ketemu kucing sembilan Arabi itu. Ya betul. Ning dalan ini kucing sembilan jajan ini Arabi. Oh dulu ada ya, mas cekak-cekak ya, jadi supir. Gojo ngasu. Kon menang ngono lho, Lek. Nek kabar apik iki ya kudu dikabar-kabarke to, Dok. Bener. Iki jan tenanan tuh. Suani tenanan. Gawe itu ratu kuwi. Aku iki edok-edok kan. Urung tenanan. Walah plondro tiwasno wis tak share nang grup desa. Lho, kabar wis nang grup kabeh. Tuh. Ya. Asu. Kapiran, codro. Kusik. Iki golek filosofi nih, bae. Pikiran. Kok ngono to ini? Wong edian iki wis wani rabi arepan saiki. Wis gaweane tur-tur wae. Wis jan kapiran iki. Piye iki? Wis siap-siap amplop nak koyo ngene iki. Jan buang kasur iki kapiran tenan. Gaweane turu e. Jan wis arep lagi gasik. Kaya aku iki jan. Piye ngono lho. Ra oleh-oleh. Cewek, lagi kapan? Waduh, ki aku kapan iki? Jan, wis bujur.